Dilit. Wah, nanggung. Ya suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Brataki. Malah cempluke piye mintene bingung. Iki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel lho ya. Wis meneng wae. Iki lho men kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Munggah. Isa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang. Nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Ana aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh mongko nggonku ra bengkong kok ngene cuk. Seneng. Aja tok turuti ya Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis ngono wae, rasa ngomong jenengmu, ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot ya. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok. Ndelok kalunge. Wah, iki wis ngrampas iki. Kalung barang dijujut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ra apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki saya-suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki tak gendine liwung. Pinter kaya. Kaya aku pancen liwung ngarepe jenengan to Kang Mas. Dadi liwung atiku. Ayo Tis. Maju-maju diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus? Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Aku mbok njaluk di ngene-ngene malu. Ngene. Bener. Orang kena e. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Aja kaya ngono to, minten. Minten. Kene iso joget, Den Mas. Jogetanmu ya apik. Iki manut sapa ling ngedepi? Mengkis-mengkis nang ngisor ya mengkis-mengkis. Joget meneh ya. Ya. Sabda. Cendole seana ditileki cendole. Endi cendole jenengan tak weruh. Iki kok karek rom dhewe kari loro. Ronde. Nek cendol cilik-cilik.
Ini apa, Mbak?